Adeka wong ayu. Nuwun inggih Kang Mas. Diajeng naga gini. Inggih Kang Mas. Naga gini iki ratu wedok. Oh inggih. Ratu ula. Lah kowe naga gini nggih Kang Mas ngono berarti tak kira ya wis mudeng. Lah aku pekok kok. Pekoke aja omah. Lah pekok iki omongmu mambengi pekok iku bagus. Oh ya kowe nek nang Solo, iki nang Medan. Lah dene nek ning Medan iki wong pinter iki bahasane apa? Nek ning Medan iki bahasane wong pinter iki apa? Aku ora ngerti-ngerti kuwi Solo nek wong pinter ki pekok banget. Berarti kowe pekok Mas, ya Allah. Iya. Iki pancen bagonge pekok, Bu. Nek umpamane ra apa jenenge ra tanggapan iki, sing pekok-pekok wae. Sing waras-waras rasa digagas. Sing pekok wae sing digolek. Ya sesama pekok ayo anu caping gunung. Iya ya. Wah, naga gini kok terus matik dirantal. Oh alah. Iki apa Mas? Caping gunung. Caping gunung. Kok Pak Jono glose kepareng lenggah. Nggih. Aja kuwatir. Sing ndi piyaine Mas? Niki lho ganteng Sing gagah. ganteng. Sing ndi to? Iki nang Polokart nang ngendi? Karanganyar Tugusari kono kuwi. Tugusari. Walate campur sari ya komplit. Nggih. Wis mbojo ta Mas? Pak Dependel ya rawuh nggih. Nah, Wah, nyedak Pak lendak Jono tulisan. wis bojo nggih. Lah apa ya katre kaya kowe iki apa ya ketampa. Pancen kowe arep dikersake Pak Jono ki ora dipek bojo kaya wong menungso liyane. Lah terus nek ora dipek bojo aku dadi Pancen ning apa? kono kowe pindho anu loro kegunaanmu ning kono. Ngapa? Apa iku? Siji nggih buntel urung-urung. Ping pindho karo nggih seret-seretan anake ngono lho. Sakke tenan lho aku, Bu, ya Allah. Mula kuwi pilih melu aku tak nggih pakan iwak lumayan. Iwak apa, Mas? Halo wis disari iwak lele, gelem ya kepatil kowe engko. Mas. Selindro apa selindro. Slendro. Wah, mangsaku MC-ne penak men ya. Aku ngewangi cah iki lho jane iki. Blas rene tanggapan iki. Elak ya. Ane ya arep kaya ngapa wong seni iki wis ora sadi regani ngono. Prei mangkat. Ketimbang nganggur nggih, Mas? Selindro. Lah ya. Sesuk dijak ya mangkat ora ya turu. Pewani turu dhewe. Saben bengi arep mumbul dhuwur lah kok iki anak pirang-pirang ekor nang kene iki. Adik-adik semua, minggir dulu ya. Iki wong pekok arak jebleng. Niki, aku sing waras meneng bae. Iya. Nyawang. Kowe nek nyawang iki aja neng kene. Kowe iki arak mbawa apa arak nyawang apa aku? Aku nek nyawang raimu ki ora seneng. Ngopo? Aku pilih nyawang sing rai lok. Lah kok mbawa kok nyawang ning kene nyawange. Apa kowe entuk celengan? Lah kan kuwi adae konang. Iya iya. Oh, kemayumu nata brase minger ngono. Oh, bros tengah kok menceng ra kaya bros pinggir. Lah margone aku pekok kok. Oh. Pernahke ya pernahke. Benake, Mas. Rumah sama aku menerke ra iso ta. Iya iya. Lho wis. Penting aku ra demok. Iya. Cah julik kepada. Cah pekok iki. Oh, anak. Hop. Ya, mau randang jenggleng pas kono ngono andoke entuk gunungan mau iki. Kowe iki ya duga-duga to. Ana wong jengking ngene terus kene mbok lemeki kaya ngono kuwi. Lah nek aku ngene gambol piye iki engko? Alah lah, padune kowe pengen
Aku ngene iki kono ngene jan. Kaya nek wong ngangsu kae. Ono jerigen kok obah. Yen memajang mong ngaruh asih. Aja atur aku Resida, Mas. kowe iki aja melu jengking. Aku arep munggo kowe jengking ngene lho. Lah aku ya sak Aku keteke kendange kok. Ya ngetel kendang kowe meneng Kendange ngene wae. anyar aku bar pethoki. Kowe meneng ngene wae. Aku meneng. Aku ndak plempoken kowe. Iya. Aku manen wae karo wong tua. Nah. Kembang ae metuan gunung Jan mantep. Baleni. Suwe-suwe kok kaya kedung blung-blung lho. Lah, baleni Mas, nggo mburi. Alah. Ora penak. Penak. As, kowe minggir oh. Aku tak coba gembur. Kowe karep kerja apa ora? Halo, halo, ya, ya, halo, halo, halo. Oh serandal tadi mau. Ki sendalku oh. Mbok banting-banting. Iki rung lunas lho, Gong. Sakemen Bos aku gak mau toh bos, diganti bos. kuwi lho, wong wis cendhek serandal malah mbok copot. Lah daripada aku Ayo, tiba. jengleng gembur geni. Nah, Bareng sora nganggo sandal. Gong, bareng ra nganggo sandal go delok. Pomo sing lewat kowe tuntun nendang coba. Tuntunan pangapunten Mas Gembur, tumbasan pinten niku wau. Toh padake apa wedhus. ya aku kire? Ora, sing aran iki Lah sapa? dadi apa? Lah malah ngomong dhewe no. Lah nek sing aku nuntun nah pangapunten Mas Gembur, Nggih. badhe ngawinke jaran. Jian kok Prasa ndak sia-sia wae aku iki. Pacitan Ho! Sarwi Jengling Wih tenanan lho. Mas. Mrene yo Mas. Piye? Iki piye? Waduh ucul tenan Bur kowe wis. Lah kesamplok tenanan kok. Ah. Aku ora sengaja lho. Hati-hati lho. Aku enggak mau, aku enggak mau, aku Nggak enggak mau? mau. Pasang sik, pasang sik, pasang sik. Benerin. Masang piye wong kuwi nang jarume kon malah nyodot. Benerin Kang Mas. Sik lho. Iki kalian iki ngintip apa? Ora Ora bener ki apa ora ngintip? Aja bener banter. Ala ya gur kulite nduk. Lah kulit yo enek isine. Mas, Piye? benerin. Menengo. Iya Kang Mas. Meneng ngomong nek sogok. Menengo wae. Aja obah kok Aja ketodos. Meneng. Mas, benerin. Gong. Kowe iki benerin apa ngintip? Ala lo ya sesama teman ki ya lo ndi sing eneng. Au. Sepatan kowe. Lumayan. Iya. Aduh ke bojo ya Mas. Lah iya. Mas, Alah alah alah. benerin Mas. Kayak andeng-andeng itu Gong. Oh, ngawur andek-andeng lambene. Apa kuwi? Genah tok ngono. Kudu ya. Oh kutil. Dang, mas ngono. Nah wis kenceng ngono wae. Andeng-andenge loro iki Gong. Iki dudu andeng-andeng arak Lah apa to? ngarani pentil wae kowe kok payahe mbur-mbur. Asem iki. Arak ngarani pentil wae kok ya Mas ya. Ini Ya, Mas.
Mas Sardi. Aku nang kene 10 dina anggere awor iki iso meteng tenan aku, Mas. Wes. Yo alon-alon to. Aku iki kan kota Solo to. Rene iki bakal iki 10 dina. Aku ya arep bertahan ning mbok ngono kuwi terus aku engko ya ora kuat suwe-suwe iki. Gembur ana. Apa lho? Waduh, kancaku semea jagong. Halo, piye kabare? Gong, Ora tau SMS blas kowe iki. Ganti nomor ora omong-omong. sapa Gong? Mbuh, aku Rasa. aku tak salam yo. Iya ngono kok. Jare kancamu SMA. Jaremu kancamu. Lho nyatet malah kanca sama suwe ra SMS. Iya lupa. Dadi sing pekok sapa Gong? Mbah ya sorry yo aku nyambut gawe iki ngene iki. Alah. Sorry ya Mbak, nyambut gawe ado-ado kon Jawa Mbak. Abang ejek aja aku terus. Berani kau sama orang Medan kau? Kalau berani kau, Kapokmu. kau datangilah dia. Gak iso ngomong aku iki. Berani kau. Mbah ngomong apa ora mudeng kok. Kembang wae wis urung ki mau. Wae watuan. Wis ngono lho. Panas. Wis yo. Heh? Wis barang. Lah teko ngendi? Mas, Udan. Janjine piye Mas? Janjine kepiye? Jangan esuk-esuk, jangan mepet-mepet. Panas udan ling-aling capek gunung nantian man. wis kadung, kanggor ya. Ayo. 1.000 lho. Ayo. Kanggornya nggih, Pak. Nggih. Hop. Iki aja kok pepetke tenan to. Iki pepet. Udah tak pepet lho. Wah, mak klemek ngono. Marai ra fokus wae. Aku piye wong kene mepet kene mak gringging ngono kok. Legok iki, Gong. Coba mbur deloken. Legok. Enek kesing ketinggalan apa ora? Apa nih? Pentele mau. Iki wah rusuh iki. Apa kuwi? Pentil. Kaya kok dikeki. Kecakot. Walah Wis Mas, rasah rek kowe mak nyuk tenanan wae. rokku melotrok kabeh iki. Sorry lho, Mah. Ki nyambut ke. Halah. Ayo. Meneng ngono. Oke wis mendem ya. Ora entek-entek.
pancen nyambut gawe iki ya ngene iki. Jan. Aku iki dudu Nuni. Lah sapa? Lah iki sapa kok Aku dudu iki simbae. Oh, Mbak Nuni. Nggih. Lah kok ngemut nduk kowe. Dimut. Kowe kok nafsu mentok karo aku. Mbok yo golek sing normal. Apa kowe arep normal? Ora tegese kan yo aku iki terus arep mbok tokke opone ngono lho. Kowe iki jan pekok banget to, Mas. Iya. Lah mau aku lagi kesurupan iki mbok yo ditekoni karepe apa? Arep kene piye wong aku ngampet keri kok. Ngono mbok gletang ngono lho, wong nek kene lho. Ha kene yo prinding-prinding kok. Apa ya ora ngadeg? Ora ngadeg. Kok takon bobok kok bedane mau. Alah ratu. Gusuman. Nadyan wadon carta lanang inumane banyu bening. Sesuk neh ya. Syukur bagi nek ora tanggapan mbok ya SMS. Latihan kesurupan ngene. Penak ning kowe. Yes. Ora sia-sia nih Mas. Mangkat saka Jawa Medan iki ra sia-sia ya. Ya iya. Andane mula to, aku kan sesuk jen ning kono. Heeh. Nek sekirane engko padha ra tanggapane SMS. Ayo Mas latihan kesurupan. Ayo tak ngono. Ngene ya. Karepmu. Yes. Nek ya lumah. Alah timbange sing nang omah Mas. Ndek jaman berjuang ajur kelingan anak lanang biyen tau peni ane saiki ana ngendi tak cadongi saka jagung aye mendung atak cilik capek gunung Bagong. Piye, Nduk? Apa ning Jawa kono nggak enek iki? Apa jenenge sekolah tata rias? Ya ana to. Lah ngene lho Mas ra. Raim iki lah pancen ra iki ya Mas. Ya Allah, kok cemong-cemong tak rata-rata iki ya Mas ya ben aja cemong-cemong wis ngene wae. Lah ya Allah. Wis. Oh gandeng ngene ya aku seneng sing ngene ya Allah. Pancen ngene, Nduk. Sliramu ki cah wedok sing ayu, pinter nembang, suarane apik, laris. Wah, jan bajiret tenan kowe iki ya. Bajiret kuwi apa ya, Mas? Pinter. Oh, pinter. Berarti wedok-wedok iki bajiret juga? Betul. Oh, betul. Oh, bojomu ya bajiret? Yo genah, cah wedok kon, Nduk. Pancen bojone pekok ya, Mas? Apik ya. Apik sing mirang-mirangke aku neng kene. Ki disyuting karo kanca-kanca Mudikarya di live streaming sak Indonesia nonton kabeh. Apik kowe ya. Lah jan galo neng TV wah jan raiku kaya wajan tenan lho. Tak kaya letong ngono Mas aku. Mas, tak omongi. Nek umpamane, nek umpamane iki ning dalan
enek sapi. Iya. Kowe ngerti sapi ora? Ngerti? Sapi lewat. Iya. Aku sing ngengon. Iya. Tetanggaku sing ngengon. Iya. Sapi lewat iki kan. Iya. Jalan, dia jalan. Iya mlaku. Rupane enek telek iki tiba mak pluk ngono. Iya. Tak tekoni. Piye? Kowe mlebu omah apa njukuk? Ya mlebu omah to, Nduk. Njumuk piring mesti. Pancen jiko piring kuwi arep Njumuk piring arek njumuk telek iki, Iya, Pak. tak jikoke piring ketangge ngadahi telek kuwi arep tak pangan karo kowe. Ora, Mas. Kowe gelem ora? Ora, aku kok ora gelem. Ora gelem. Ora gelem. Arep pangan dhewe Lah mesti. kowe kok ngerti ya, Mas? Gawe isin kanca-kancane wae. Lah ngopo lho? Kancane gelem. Oh, iki sing gelem iki. Le, walah kejongon lalah. Arak ngapi-ngapi arak ngepek mak ya apa piye? Ora wong ya kejongon tenan lho padha anune kok apa-apa kae. Lah bayarane rasa piro ndase di Lah sansaya aku iki bengi iki apa enek anggaran mbok oneng-oneng ngene iki. Aku iki nek nyambut gawe gendrobyos gur mbok unyo-unyo ngono kuwi. Terus spontan aku iki. Spontan piye? Jaluk teh, Pak. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja atene ora ilang anggone padha lara alapa angudi laras tan kanton siaran langsung streaming lumantar Ngudi Karya Jaya. Ajora kelingan lanang Iya ya. ambien ora openi ane saiki asodo ho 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 gunung atak jagongi saka jagung ayen mendung atak sili acape gunung apa tadi? Gak usah, Mas. Aku Mas. Aku mau jeli. Kowe mau? Mau. Ngapa mau, Mas? Ora aku iki jesel aku terus iki lho. Iya, aku seneng iki enek tutup ceret. Lah wong awake ya nggo tutup mangkok ngono. Iya. Lah wong ya merasapi lagune ngene iki lho penak banget ngono. Merasapi lagu ya merasapi lagu, Mas. Nek umpamane kene iki ku. Ya kowe kudune ngene to, dadi Lah nek menghindar. umpamane aku ngene aku tiba kowe arep ngapa? Yo. Arep tanggung jawab nek Yo. nek pinggangku patah. Tibane ngene. Iya. Ya meneri kari tak sampar rono to. Bukane ditolongi. Mas, aku Non. saran tak tekon. Iya. Kowe ndek mbiyen sekolah apa ora? Yo sekolah to, Nduk. Kene tak omongi. Piye? Telek wedhus iki jenenge apa? Serintil. Telek lembu jenenge apa? Kenapa? Telek lembu namine apa? Letong. Nih kan?
sekolah ki ya sekolah, cuma ning otake ya telek kabeh iki. Telek wedhus yo ngerti, telek lembu yo ngerti, Mas. Mas kowe iki sekolah piye to? Lah jawab Tak baleni. Piye? Telek lembu jenenge apa? Letong, Telek wedhus jenenge apa? serintil. Telekmu jenenge apa? Telekmu jenenge apa? Ya engko tak adane tontonan telekku apa ya? Wong kowe isomu ya gur niru-niru kok. Niras yang penting lucu. Nah, pomo kene ndang, tak bedheki, Mbur. Piye? 5 tambah 5 pira? 10. Ah, 7 tambah 3 pira, Nduk? 10. Lho, melu-melu to. 5 tambah 5 pira? 10. 7 tambah 3 pira? 10. Mbok ya aja melu-melu isomu kok melu-melu kene 10 melu 10. 12 sudah loro pira? 10. 10. 9 tambah 1 pira? 10. Mbok ya aja padha to. Melu-melu terus. Berarti kowe isomu mung melu-melu. Mek isomu ikur melu-melu ngono kok. Baleni. Aku baleni. Sekolahmu mau ngurun biyen. Hitung nih. Oh, tah. Aku penasaran nih. Baleni wong kowe butek kok kon baleni iki lho. Iya iya. Beda karo aku ya. Gur, omahmu ngendi asline? Jepapolo. Anakmu pira? Loro. Nah, ini pinter. Nduk. Piye? Omahmu asline ngendi? Mama. Omahmu ngendi? Budek kuwi jenenge. Ngomongnya budek kok. Pancen mau nyemoni wong tua telek mau. Omahmu ngendi? Aku ning Tembung, Mas. Kelas pira kowe ndemben lulusmu? Nah. Lulus aku SMA, Mas. SMA. Nah, Bawa. malah bingung. Wong pekok dadi pekok kabeh. Ora iki lho, mamaku lho, mamake kamongon nang desa picek lho, Nduk. Oh, jan iki cah iki mamak tenan iki, ora ngerti dalan. Asalmu kondi? Aku. Heeh. Sanga ngene ibu. Asalmu? Kok ngene ibu piye ta? Salah wi. Kok salah piye? Ibu nek ra petok bapakmu iki ra iso dadi kowe. Bener ra, Mbur? Ha iya. Heeh. Dadi sing pekok Ya, sapa? ya rong karuan kok ngerti nek mbokku kawin suntik. Apa ya enek to? Wong-wong kok awan suntik. Wong padha ra ngertine kok. Berarti kowe iki bayi tabung. Ya karepe iya tabung gas arep mbledosi ndasmu. Tabung gas. Bayi tabung kudu bak tabung gas lho. Wis gen arep mbledosi kene kok. Iya. Syukur bisa nyawang aku nang desa dadi raja atene ora ilang gone padha lara lapang seneng. Apa ta? Mas, Iya. mau. Mau. Mau ya mau kowe urung umur. Aku tak ngampet wae engko nek sekirane pengen tak ning Gajah Mada. Ngopo lho? Aku ya gur krungu-krungu kok. Sopo sing ngomong sapa? Sing ngomong. Lah wong aku wong Solo apa ya mudeng Gajah Mada iki nggon apa? Nek ra diomongi kae apa ya aku ngerti. Sing kedram kuwi lho. Kowe iki ngerti? Gak Lah mosok nek aku ndagel karo iki to. Lah kono kuwi malah SMS aku. Piye? Wong ngene kok mbok langgati. Kuwi Gajah Mada atau 50 apik-apik. Teguh. Sing ngomong ngono ki teguh. Wis duduk. Duduk, Mas. Ganti sing iki ndak keturun. Gandeng Apa yang bar limbuk wayang wong